Penok barang terus. Ya. Dukuhe iku bugeran saka Sidolo Munggara. Sesuk enak nang bugeran. Oh iya. Iki wis kiwah-kiwih kaya ora dedet iki ketok iki. Terus jame ya wis mepet. Ah iya. Wis men guyang-guyu nang kono mamerke untune. Wong guyu ora entuk ora. Tembange apa, Gong? Supaya tetep sayok rukun manunggal tetunggalan ayem tentrem ning sambikala. Ayo padha nembang sing gumyak-gumyak. Iya. Nembang apa? Gugur Gunung Truk. Wah, mathuk. Wah, apik. Urung karuan. Kanca-kanca ki ana lho sik ngantuk. Ha iya. Iki aku mung sak gugur gunung kowe engko nek sik mbonang ngantuk. Monggo dados drojok. Tilulu. Rusak. Iya. Mula aja sok mesthekke. Monggo dados. Gugur gunung ngawur ora sing karep kowe sing tak arep kowe bar iki kowe iki nembang kuwi lho Truk mumpung penak suarane gamelan ya sing pungkasan yo rek iya terakhir tembang terakhir terus go sebo ning ngarep regol ngarepe Ndara Janaka jurang jugruk wanci pedhok bebayani ayo kanca bantu ing desolan
wis rukun gemah ripah loh jinawi mujudake desa sing ayem tentrem terus iya ning ora kendhat kaya kuwi desa ya aja terus ming mandeg tekan semono digawe supaya desa kuwi tetep modern waduh supaya modern ora kalah karo kutha mula ayo padha ngrungokke tembang ya kuwi modernisasi desa kaya gara-gara jaman biyen awak dhewe metu ngene iki nek ora canggo caping mesti kepanasan ayo padha muni kembang rawe ora gathuk mula awak kudu waras awak kudu sehat kudu tetep ngombe jamu herbal nah kuwi sasmita jamu Jawa biyen iki nek gara-gara nganggo sasmita ngono kuwi ora usah nganggo tembung sindene kuwi wis tanggap iya mergo saiki iki apa jenenge jeneng jejeran barang kuwi ora kok terus dipaket nek mbiyen ki ora kacarita ingkang mangke Nalindra yaksa katurunan saking Mandrawa kaya ngembung bojaning pinanganten dulu tok kedah tok nyong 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 apa kuwi gambir sawit majemuk ngembung bojaning pinanganten mula ayo padha mujudake desa sing modern dados apik ya reng wah kendhing kuno iki jane dunekke akeh banget to
kaya pengijoan ku ya apik. Suwe banget tau nek kita kuwi. Ha iya. Tak tuthuk ora muni. Anjajal ndasmu dituthuk. Wong tembang kok muni dituthuk ora muni anggere diunekke ra ya dunekke. Ha iya. Ning yo kejaba saka kuwi reng piye? Eling karo kewajiban. Ayo wajibe pancen ngono, Bapak. Ning ngarsane Ndara Janaka ting glenik piyai loro ae jane arep duwe gawe apa. Aja diwalik slendro yo tak men pelok terus e.